tarif yono oma second murah pol. Ukurane dawa rek koyo sepur yo. Sing hobi cowidek karo musola, sing hobi dadi takmir masjid lah. Lokasine apik rek yo. Cowidek karo masjid. Sing pengen dadi takmir langsung digas. Lek masalah tonggo delon, sepilno rek tonggoe wis ruwame rek yo. Iki lokasine ndek Desa Sido Jangkung Menganti. Lokasine strategis, cowidek karo pasar Menganti, cowidek karo pasar Hulaan yo. Cidek karo rumah sakit Eka Husada. Nah, penasaran jerone omahe wis koyo ngene, tak dol apa onone. Ukurane 4,5 kali 35. Lek masalah rego delon video iki sampai mari engko tak sepilno keri-keri. Ayo cak mangsuk. Nah, lek masalah karpot ombo rek yo, bis masuk rek yo. Lek sampean duwe bus lebokno, soalnya ukurane dawa koyo sepur yo. Lah, omahe wis koyo ngene iki rek yo, omah second rek, omah opone? Oponone, sik cak. Hub kuseni kayu raya bancaan. Yo, wis. Lah, iki ruang tamu rek yo gede. Lah, iki wis free sak layangane rek. Sing hobine layangan wis PN gak apa-apa. Lah, wis koyo ngene iki rek yo. Lah, lek iki ojo rek ngawur. Engko sak free sak aeroke gak. Aeroke gak didol ngawur bla. Ya wis ae cuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, iki kamare ono 3. Lah iki kamar pertama wis ngene iki rek ya ponone wis sepilno cak kamare cak. Lah iki kamar pertama, iki kamar kedua nang kene rek ya wis hampir padha lah karo kamar pertama ya. Lah terus nang kene iki wis penetku aturan dhewe apa none rek ya tak dol ngene iki. Lah terus nang kene iki ono area apa wis penaturan dhewe. Iki kamar mandine rek ya. Oh, iki kamar ketiga gak dinggoni rek ya. Lho iki dapure ombo senengane ibu-ibu. Wis aturan dhewe lho tombo iki kamar mandine kenek gadus wong sak RT. Lah terus tanah iki rek sik dawa rek ya nang mburi iki. Lah soalnya tanah ukurane 35 rek yo. Nah sik lho ya apa sik rek yo sabar rek. Nah lah tanahnya sampai sak ngono iku rek yo 35 ya guys ono halaman belakangnya wis ngono rek yo. Info teko aku dino iki, omah iki murah pol, lokasine strategis, ukurannya 4,5 kali 35. Lek sampean pengen usaha rental wis cocok rek yo. Oh, motor piro ae lebokno yo, bis yo kenek lah. Ukurannya 4,5 kali 35, regane 250 juta masih bisa nego. Nego ndek lokasi langsung wonge ngono ae yo. Info lebih lanjut atau mau tanya-tanya survei lokasi bendino tanterno babengi gak apa-apa rek yo. Soale wonge stay dek kene. Wis ngono ae yo info teko aku. Peminat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.